Ini lo guys. Tuh. Halo. Gonku ora go tanah putih kok. Aku ya duwe tanah merah bareng. Iki jenenge jalan-jalan. Bulan-bulan. Ngoban bako yo ono. Iki bako lur iki lur. Iki lho. Lur bako lur. Ades. Iki meramban-ramban kene yo akeh. Nikmat mana yang kau dustakan? Mantap guys. Di, sendi, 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 sengkai di, oh kai, kai lu, kai. Ki wong roto ki lu, wong roto dolan ning kene.